ilmi fiha ing dalam kitabah fiha ing dalam kitabah goliban ing dalam kaprai goliban ing dalam kaprai utawa umume illa inda dzarurati kejaba nalikane terpaksa gak jalan ya mas illa inda dzarurati oh jalan kejaba nalikane terpaksa allati kang iktadzat kang natrapi opo allati iktadzat kang natrapi opo allati ayak tuba ing yento nulisi sapa wong kok ngomong ikut lapo to teko keri cemes Bikita iktadzat kang natrapi opo allati ayak tuba ingin to nulisi sopo tolibul ilmi atarafal kitabi ing piro-piro pinggire kitab atarafal kitabi ing piro-piro pinggire kitab Fahina idzin mongko ing dalem nalikane iki iktadzat Fahina idzin mongko ing dalem nalikane iki iktadzat yaktubuha nulisi sapa talibul ilmi ing khasiyah yaktubuha nulisi sapa talibul ilmi ing khasiyah saking pentinge awake dhewe mulyakno ilmu tata kramane nek nulisi kitab aja cilik-cilik ngruwet-ngruweti kitabe pinggire aja diceloteng-celoteng boleh ditulisi kene lho nduk di jembar kene lho jembar kamu ngaji keri wis ditata mbok yo lang mlayu plak-plak kae iku ayo jembar sih bodho iku aja nemen-nemen dah bolak-balik diulang kok cek ngono ae ini masuk sopan sih mulai ngaji kayak teko ora duwe tata krama jenenge nah lek sing kosong sebagian dari memuliakan ilmu lagi adalah kita kalau maknani kitab sing api ojo sampai diceloteng-celoteng ojo sampai dikei tulisan sing gak bermanfaat. Kula biyen waktu ngaji napa ndok keterangane guru iku tak tulisi ambek kata-kata aneh guru tak tulisi. Contoh guru kula dawuh sak pinter-pinter awakmu lek wis dadi wong alim berakhlakul karimah ojo dadi wong ojo dumeh. Lha nek guru kula dawuh biyen ojo dupeh ngono biyen bahasa Kediri ojo dumeh pinter gobloki wong goblok-goblokno wong dumeh pinter ngakali wong dumeh sugih nyepelekno wong dumeh duwe pangkat dadi pejabat gak ngurmati wong nggih ta guru kula biyen paling seneng dawuh dumeh saiki cek sehat belajar disia-siakan iki lak wis umum penyakit kaya ngene wong nek dikei sugih
biasae oga-ogaan ngetokno zakat dan sodako. Engko nek wis bangkrut baru eling zakat sodako. Kula karo sampean ngaji mondok, dikai kesempatan Gusti Allah awake kuat. Awake kuat ana kesempatan gak digunakno belajar. Terus aku njaluk ngandani karo sampean iki ngomong ping pira. Al waktu kassaif. Waktu itu seperti pedang. Pedang ini kalau tidak dimanfaatkan, gitu, maka tidak akan berguna. Maka juga akan membunuh kita. Makanya waktu seperti pedang. Bagaimana? Kalau nggak bisa manfaatkan, ya akan membunuh kita sih. Ono maling, ono pedang, awake ngonangi buaco. Karena tidak kita manfaatkan. Sama umurku karo sampean, iki nek habis gak ono manfaate, dipadakno koyok pedang akan membunuh kula karo sampean. Apa hari ini gak bisa kembali terhadap hari yang kemarin. Itulah perumpamaan membunuh. Kamu sia-siakan, kamu bunuh umurmu, tidak melakukan perbuatan yang bermanfaat. Ya rasakno dhewe sih. Pean masih diberi Allah kesempatan umur panjang, sehat. Terus iso rabi, duwe anak. Latihan apa? Duk pondok latihan dadi wong melarat. Duk pondok latihan dadi wong sugih. Duk pondok latihan dadi wong tirakat. Duk pondok latihan dadi wong apa maneh? Orang yang bisa menghargai orang lain. Duk pondok latihan berpikir. Duk pondok latihan kewabe rek. Jajal. Kula karo sampean tirakat. Iya tirakat, iya zaman kaya ngene tantangane rek, tantangane. Gitu. Potongane awake dhewe sekarang iki lho. Mondok gak patek akas LTA tidak boleh membawa HP kecuali dia akan menjadi orang yang selalu pikirane iku wis senengane enak-enakan, manja. Pikirane seneng. Sehingga apa? Sekolah pun koyok gak ada gunanya, belajar pun koyok gak ada gunanya. Lah apa? Wong awakmu pikiranmu kepingin HP, enak do maus. Gitu. Esok HP, sore HP, bengi HP, akhirnya bengi kepengen gak iso turu. Sehingga apa? Awan turu gak bermanfaat lah sore ini. Ini gak cepet dibahas bagaimana ke depan rakyat Indonesia, terutama penerus Indonesia ini. Apalagi sekarang pesantren, sekolahan juga begitu. Apa? Kekuasaan untuk mengawasi belajar terbentur oleh aturan hak asasi manusia. Ono guru ngandani murid, wong tuane gak trimo, urusan polisi. Ngene sulak ngene iki luar Jawa nih. Ono guru menghukum murid, padahal hukumannya juga seberapa, urusan karo polisi, gurune dipenjara. Kayak ngene-ngene iki nanti akan membodohkan kula kali panjenengan sedaya. Akan menjadikan kula kali panjenengan semakin bodoh. Sebab apa? Guru tugasnya hanya mentransfer ilmu, mbok trimo ya wis, ora ya wis. Ini bermasalah ini. Muga dirungokno karo negara iki. Pengajian ini. Bermasalahnya apa? Guru serba ketakutan. Ada murid salah tidak berani menghukum. Aneh-aneh. Ada murid salah dibiarkan saja. Bahkan ada murid berkelahi cukup dibiarkan saja. Ono muridnya siswane gelut iki lho, dibiarkan karo gurune. Alasannya apa? Guru tugasnya hanya mentransfer ilmu, memberikan ilmu. Mbok gawe sak karepmu, gak mbok gawe ya sak karepmu.
Sebab apa? Umpama aku ngurusi serba salah, wong tuane gak terima, gurune sing dipenjara. Loh, ya apa ngene? Ini belum nanti di zaman anak kamu. Belum nanti di zaman anak sampean. Ini gak diperhatikan betul oleh pemerintah kita, diberikan aturan peraturan presiden, peraturan gubernur, peraturan bupati. Nek gak dikai aturan ngono, semakin lama orang belajar tidak akan berkualitas. Kecuali sebagian dari anak cucu kita, mereka yang benar-benar belajar. Maka di pondok latihan sabar, tirakat iku Mbak Mas. Mergo apa sampean ngedoi HP. Cukup sampean tinggalkan HP, itu sudah tirakat. Lek wong biyen tirakate poso, wiritan. Gitu. Bahkan kula biyen mondoke iku tirakat kula apa gak tau wiritan. Tirakat kula hanya nderek kiai. Nggih, perintah ngaji wis gitu tok. Gitu tok. Bab apa? Pedoman dulu belajar mencari berkah, belajar sambil mencari berkah. Arek saiki kan gak. Ini belum zaman anak kamu loh. Seperti apa bejatnya anak kamu nanti kalau dibiarkan terus? Wis ta titenono. Soro sampean dadi wong tuwa jange. Bisa-bisa nanti ana wong tuwa ngandani anake, ana wong tuwa jewer anake, ana wong tuwa nyenggrang anake. Bae gak trimo dilaporno polisi, wong tuwane sing dipenjara. Karena apa? Alasannya hak asasi Ayo, umpama awakmu dadi pejabat, apa gak mikir? Apa awakmu dadi katakan setingkat menteri, apa setingkat gubernur, apa gak mikir sampean? Apa gak iso godhog? Maka sekarang sampean nek dadi orang yang berpengaruh, duwe anak yang hebat, duwe anak yang pemikirannya jernih, silakan diikutkan politik. Halo? Apa manfaatnya di politik? Ono manfaatnya akeh rek. Nek kapan di DPR itu orang-orang yang sejalur dengan kita, tiang-tiang yang agamis, kebangsaannya oke, agamanya oke, maka saya yakin negara akan ditata dengan sedemikian yang sebaik-baik mungkin. Ini harus sudah waktunya diberi aturan itu. Sekolah nggak boleh bawa HP mulai jam 7 pagi sampai jam 3 sore. Setelah itu pendidikan kan full day. Pulang anak tidak boleh dulit. Gitu. Anak tidak boleh belakrak, gak boleh bawa HP. Karena apa? Harus membantu orang tua di rumah sampai maghrib. Setelah isya belajar 1 jam. Setelah belajar 1 jam baru boleh membawa HP 1 jam. Koyok ngene iki pasti gak diterima. Kenapa? Alasannya hak asasi. Ayo lanjutkan nanti setinggi apapun pendidikan, setinggi apapun nanti ilmu yang kita peroleh, tapi kalau tugasnya guru hanya memberikan ilmu, mentransfer ilmu, maka anak didik kita, murid kita, bahkan anak kandung kita tidak akan bisa melakukan berbuat akhlakul karimah. Aman kudu pinter. Iki jek saiki. Bayangno anakmu nanti betapa ruwetnya sampai menjadi orang tua. Nggih, bayangno begitu rek. Saya berangan-angan bulan koyo gak mondok. Arek ngaji koyo gak ngaji. Mergo apa? Arepe noto sedemikian rupa serba ketakutan. Nyenggrang arek, nuturi arek. Gitu. Akhirnya apa? Sing gak terima wong tuane. Maka
di Babu Salam ini saya gerak cepat. Pengurus-pengurus sudah tak beritahu kalau pelanggaran tidak fatal silakan diberi kesempatan. Kalau pelanggaran yang sangat fatal beri kesempatan 1 kali, jika tidak bisa berubah pulangkan saja. Surat-suratan, pacaran, dolen, ketemuan, nyolong, berkelahi, minuman keras, berzina, langsung tak suruh pulang. Ya, mohon maaf. Jadi ya diberi kesempatan sedikit, memang anaknya bisa taubat, bisa berubah. Tapi kalau nggak bisa tobat, yo pelanggaran yang berat harus kita pulangkan. Mohon maaf niku. Lah kalau dibiarkan, arek sing bendino ngancam yae, arek sing bendino sok jagoan ae. Nganti ono sing wedi, gak wani balik nang pondok, bukae temen pora yo gak ero lah. Yo muga-muga gak. Diancam si A, diancam si B. Ya terpaksa kita cari, kalau ketemu kita pulangkan. Karena di pesantren ini bukan tempat mengancam. Pesantren ini untuk belajar. Maka di pesantren kula karo sampean juga tirakat lagi. Tirakat apa? Nemoni konco bermacam-macam. Ono sing nyelatuan, ono sing jahat, ono sing kemalan apa sentimen, ono sing kemalan ngutili ae barange cilik-cilik kancane, gitu. Ono sing praproh, klambi gak gelem ngubah, centelno alasan ilang kondo nang gone wong tu. Aku pegel nangani wong tua sampean laporan nih. Wong kula pakaiane ilang ae Gus. Makanya saya bolak-balik ngomong, ojo gawe pakaiane kancamu, ojo nyelang kancamu, syukuri pakaianmu sendiri. Saya di pondok selama 9 tahun lebih, 10 tahun lah. Itu tidak pernah kehilangan satu pakaian pun. Karena apa? Saya gemi. Mari ngubah, ya tanggung jawab kentas. Lah sampean mari diubah roto wis gak direken deh. Karena apa? Alas, tuku ae. Sampean begitu nanti pedomannya. Saya kemarin di pondok lain ada ketemuan. Pondok wapi megah mewah. Bayari tak takon pinten pondok temriki 950. Terus mame ya napa? Mame 3 kali. Belajare ya napa? Fasilitasnya ya gue emper-emper. Aku tak wano dhewe ro dhewe gue emper ngarepe daleme yai. Tu emper gue emper musola. Cek apik pondok gue belajari tertib deh. Gitu. Tak delok jedinge. Masya Allah. Jedinge apik, Mbak. Terus terang apik. Woi sok gone dhuwure WC gombali numpuk ngantek sak dodoku ngene lho, tak ukur. Gombali lho. Wis aku gak ngomong pondoke, pokoke pondok kuwi, pondoke apik. Wong bayare 150 sampean kene piro? 700. Berapa? Sing alia berapa? Berapa? Mosok wis 800. Gak 750 dah. Oh, mbok undak-undakno dhewe. Lho kacek 200 lho ya. Padha, Mas. Pondoke apik. Dure WC lho numpuk sakmene. Ya Allah, tibake pondok ndi ya padha. Ngene iku kasuse ya padha. Apa? Pakaiane lapor nang gone wong tuwa, pakaianku ilang. Ngene iku jenenge gak tertib. Pondokmu yakin angel pokon barokah manfaat. Mergo apa? Sampean gak open. Sampean gak mulyakno. Kelambi kira kelambi gitu. Nek memang gak seneng centelno diubah siricik paringno wong. Kelambi. Kula kelambi wis gak seneng. Jek apik-apik ya selek ya apik. Tak dumno nang ngene wong-wong. Sampeyan takok sing biasae beton niku. Wis iki, Mbak. Nek tak kekno barang bekas dikekno. Kuwatir ngono. Tak titipno wong mergo ero sing lebih membutuhkan. Umi ate rong kresek abang niku. Nggih diparing-paringaken tiyang. Nggih, lah sampean nduk pondok dae ngono lho. Klambi sing gak layak pakai, ana sing lebih membutuhkan dikelompokno nek mulih
utawa ibuke disambangi cangkingno ibuke. Ngene iku ilang roto ketera angin. Gak lanang gak wedok, bapakku liwat Pondok Putri ya iku ngarepe Gus Nasir, mburine Gus Nasir memean. Gak keplaur blas. Roto gak ono sing jupuk, ya Allah. Maka saya kan sering sampaikan, jaga pondokmu, jadikan pondokmu itu baiti jannati. Pondokku adalah surgaku. Ya apa kamarmu iso dadi surga? Wong sempakmu, sarungmu mbok cepit-cepitno di sore lemari. Lek wedok dalam kamar tertib takoni, bersih baik perempuan. Sing lanang iso kaya gudang ngono. Kamar rapike ngono ambune kecut kaya gudang. Ya karena apa? Ya gombalmu iku mbok selempet-selempetno nduk ngene. Mbok yo mikir didik. Itu rek sebagian dari mengagungkan ilmu ngono lho. Lah saiki kitab ditulisnya ya mengagungkan ilmu. Pakaian untuk beribadah juga mengagungkan ilmu. Ayo nduk pondok iki nggone tirakat, nduk pondok nggone sabar, nduk pondok nggone mujahadah. Mujahadah masih nggo omah kono ono mobil Pajero, tapi nek wis pondok ya tetep kudu mangane ala pondok. Gak ngurus, sing bapakne becak ya gak ngurus, bapakne tani gak ngurus, nduk pondok mangane ya ngono iki. Nek kepengin mangan gonta-ganti enak, ya aja pondok. Wong pondok panggonane kaduk pondok panggonane sabar, nduk pondok panggonane latihan sembering kali nduk pondok iku. Bapak rek sakmene kae jange boleh sing dadi wong sugih ya gak roh, sing dadi wong melarat ya gak roh. Mula pondok wis latihan, begitu mulai ya muga-muga sugih kabeh ngono lho. Boleh dadak ditakdir Gusti Allah dadi wong angel rezekine wis siap. Perkapa? Latihane nggo pondok wis belajar mangan saono sing lanang rabi arek teko pesantren. Yo enak wis lega. Wis gak apa-apa Mas. Judu pati rezeki iku gawe Gusti Allah. Aku pokok iso berbakti nang nggone sampean dadi wong wedok sing sholihah, sedina mangan sedina ora. Aku trimo Mas. Sing penting awake dhewe selamat donya akeh. Nek wong gak ngerti, aku biyen cacak. Anake wong sugih, sampean rabi saiki dadi anake wong melarat. Sine iki pen nek gak iso nyambut gawe mbok yo aja rabi biyen. Lah salahmu kena apa kok jatuh cinta pilihanmu. Iya lah. Kalau sudah berani berbuat kudu berani tanggung. Sudah itu berdua, jodoh pati rezeki geweke Gusti. Ditakdir Gusti Allah sugih alhamdulillah. Ditakdir Gusti Allah melarat untuk pondok wis latihan. Zaman dulu biyen wong pondok iku ana sing napa nggih, wong pondok iku gak mangan nek gak oleh luwihan panganane kancane. Utawa gak mangan nek gak umbah-umbah klambine kancane. Nek ono arek sugih, duwike akeh, cak klambimu tak umbahe cak, aku kayak ono mangan tok. Biyen iku sampe saunu. Tapi kenapa sekarang ono panganan mbok buak-buak? Lho ngono lho, dosa rek. Berdosa sampean. Bahkan Mbah Hasyim dawuh ojo sampai buat panganan. Sebab panganan itu dijogo karo molo pendek sekali buka buat panganan niate tidak untuk menjaga. Nek kayak karak di PB gak dipangan menjaga iku jenenge. Niat dibuat panganan kok dibuat sepurane sing akeh. Pasti rezeki sampean keberkahan hidup sampean akan dicabut oleh Allah Subhanahu. Pondok ngene belajar ya. Ini termasuk kula karo sampean mengagungkan ilmu nek nulisi kitab sing apik. Barang sekecil ini pun dijaga, diberi aturan, belajar nggone pesantren. Apalagi belajar yang sangat penting, apa? Beribadah, apa? Berakhlakul karimah, apa? Berbakti kepada orang tua, apa? Menghormati orang lain.
Ini penting. Wong nek gak iso ngurmati wong, berarti wong iku gak duwe ilmu, gak tahu belajar. Aturan tuntunan agama nek karo wong cilik kudu sing welas. Nek dadi wong sugih kudu sing iso nulung, iso mulyakno wong fakir tegese dadi wong sing luman. Indah agama Islam iki rek. Nek dipraktekno temen sing gedhe, sing cilik iso ngurmati sing tuwek. Lho, diatur sampai sedemikian rupa. Lah lek awakmu gak iso, gak cocok karo atimu, gak cocok karo karepmu, ya wis gak usah golek ilmu saja. Silakan sak karep sampean. Karena di pesantren ini untuk menjaga jiwa dan menjaga raga. Lek wis ditata kabeh insyaallah kula karo panjenengan nek dikeki apa-apa amanah pejabat, amanah anak, amanah rezeki bakal dilaksanakan dengan memakai aturan agama. Ngono lho rek. Ayo dipraktekno ilmune. Kitabe diajeni, ojo sampai kitabe kemarin nek noto ya sing apik. Aja sampai kitabe kemleler no kebon. Iku bolak-balik sing khodam niku. Wong kitab iki dikek disor panci tae. Aku ngamuk mesti muring-muring. Tak uncali panci. Mesti muring-muring aku karena apa? Kamu itu ndak bisa menjaga, ndak bisa akhlakul karimah. Maka muliakan ilmumu, itu tujuan saya. Mas, dalem Gus, sarung ting cemrentel nduk dalan kok gini. Pantes adiwasno. Ini kula aku dedek iku dalan, ojo mbok kemproi. Ojo mbok ting cemrentel sarung, klambi, kaos. Aku lak noto ngono sih rek. Jajal. Gitu. Pedulilah karo dirimu sendiri, pedulilah karo lingkunganmu, pedulilah karo kitabmu. Niatnya apa? Niatnya memuliakan. Niatnya apa? Niatnya memuliakan, ngurmati. Dalan ditata sing api. Saiki ku lho, sama tak kandhani. Aku berliwat duwe embong ngarepe wong-wong. Wong-wong gawe taman mangan embong. Iku ya dosa rek, haram rek. Ya bener. Gitu, api indah. Tapi awakmu noto taman ngarepe omahe embong mbok kei potmu lho. Padahal embong itu adalah haknya orang umum. Lah nek mbok tanduri perhiasan rumahmu berarti awakmu mangan dalan, bahasa makan jalan awakmu mengganggu orang yang lewat jalan. Berarti kamu orang yang bodoh, ndak bisa mengerti orang lain. Paham ge maksudku? Udah para santri belajarlah yang sungguh-sungguh. Mumpung sampean ada yang biayai. Kok sampean nek wis menemui orang tuamu atau siapapun keluargamu yang tidak peduli membiayai sampean untuk belajar, kamu akan getun sendiri. Nggih, ujung-ujungnya kamu frustasi. Tambah enak do omah, tak gelek-gelek duit dhewe. Itulah pedoman yang salah. Maka mohon maaf, saya hanya tetap mumpung kamu ada kesempatan uang, kesempatan orang tua, kesempatan kesehatan, kesempatan umur, kesempatan waktu, manfaatkan dengan sebaik-baik mungkin. Nek enggak sampean makan kasaif, maka sampean akan dibunuh sendiri oleh pedang itu. Pedang kalau tidak bermanfaat, pasti akan membunuh. Bahkan pemiliknya pun akan dibunuh. Umurmu jika gak sampean manfaatkan, maka umurmu akan membunuh sampean. Mengatakan nggih paham nggih? Ngapunten sing ngaji-ngaji kula dereng saged ngabsen nggih. Keranten waktunya mepet, saya harus ada pengajian di Jombang. Mohon maaf nggih. Muga dadi ilmu sing manfaat. Kula hanya minta rek sampean niku belajar mondok. Aku nek matur Mas ojo cangkruk. Tujuanku ya apa? Awakmu cek gak pikirane ku delok wong lu embong ae. Pasti pikiran enak ya dolen bebas ngono. Itu.
Sudahlah, mumpung kesempatan sama nang buri, manfaatkan fasilitas yang ada. Gak ono bal ya tak tukokno. Tak tukokno larang rego 800, bocor gak mbok rambut. Gitu. Bal poli kaya ngono iku ya dhuwit dendamu iku. Dhuwit dendamu tak tukokno bal. Diluk gak ono. Ono tenis meja mbok gawe ngawur. Bondo, tamas bondo. Urunan sak kamar tuku net. Digawe arek sak kamar, mari dilepas. Ngono ae. Nggih. Nek kepino ora gak bondo, arek wedok digaekno bulu tangkis, digaekno tenis meja, mbok gawe PP sepatu, PP kathok. Terus yo opo iki gak iso manfaatno? Iki digawe apa? Gawe ngilangi kejenuhanmu, gawe ngilangi stresmu. Dikai tempat olahraga sing koyo ngono gak mbok manfaatno. Pondok-pondok yang lain iku Mas, kepengin bal-balan. Mangke mlaku setengah kilo Mas, kepengin melok bal-bal. Sampai bal-balan wis ono hari Kamis dan Jumat. Suket ngantek koyo ngono gak sampean toto. Mari ki nek tak pasrano arek kampung, sampean gak oleh dulinan nyonyor sampean. Boyo ditoto lapangane sukete ditoto sing apik, sing rapi. Main dulinan gelek kesehatan. Kowe tak pasrano diramut arek kampung, ditoto arek kampung, sampean juk nggoni. Lah lucu iki. Ditoto sing api. Mosok aku terus sing noto kaya ngono iku. Sukete ngantek dhuwure sakmene. Mbok ya dijabuti utawa dibacoki cek rapi dadi lapangan sing apik lho. Belajar peduli, belajar ngerti. Gombal roto cetelno, peceret butet. Kotorane dijoko. Aku biyen nduk pondok iki ilmuku iso manfaat ya ngene-ngene iku. Nggih, pencarian butuh tak ogrok-ogrok, bahkan tanganku tak gawe nyawuki. Walaupun aku anak kiai, anak sampean. Gitu. Yugane wong ya ana sing mulya, ana sing biasa, bahkan ana sing anake petani dan lain sebagainya. Mohon maaf ngapunten lho nggih. Itu mbok yo peduli. Ku pondok latihan kon kora-kora bunyaimu iku latihan rek. Kon resik-resik alamanmu iku latihan rek. Aku nek liwat Pondok Putri kan sering ngamuk. Mbak, kotoran iki mbok dimasukkan pada tempat sampah. Karena apa? Satu kotoran